Lo tertarik dari Runa Fitris? Dek ini Mulyani gara-gara tidak serengengi, serengengi lo, serengengi yang terkenal lo, serengengi yang naik sok muncul buat tinggal turu lo. Kira tu serengengi, sing naik sok muncul karena penyinari bumi, jemput buat tinggal. Jadi dek ini berat dendam lo, lecong, cong tak sinari berjadi aktivitas malam lo. Tuh, mana bang turu sok raba rokang bergoninggung serengengi, lo. Wes asa iki ngene, kowe wakaf ning pondok lampu. Bayangane wakaf iku dienggo muto la. Jebule lampu padha mbeku turu. Kira-kira perasaan piye sesel-sesel. Mangan aku ya sakake kadang mek srengenge. Nang kulo isuk ya melek sinirakati bocara jelas-jelas. Mergo sakake srengenge. Dekne tewampil wes kepengin. Kepengine berjasane wong akeh jebule ditinggal. Amit-amit tenan. Untung dia ora dihak dendam tugas tadi. Sehingga cerita itu Nabi Idris ini itu memang Nabi Idris itu gak mungkin afdol kayak Nabi Musa karena tadi ninggal sandal nih suarga kan masyur legenda Nabi apa? Idris ya. Terus ngakali malaikat, malaikat jadi ketemu dia ketemu malaikat Israel El jadi mati rasanya bi jadi lucu, karena Nabi Idris lucu ceritanya orang yang penting itu lucu-lucu betul kayak Nabi Musa, Nabi apa? Nabi Musa kan tarung kayak apa? Oh, Nabi Muhammad bae Abu Jahal, wah ribet lah. Nabi terus gak. El. Mati ku enak to. Ora enak. Cek jajal aku paten. Lucu kan. Lah Israel iki lugu. Lugu ora pati iso mikir. Malaikat kan gak oleh mikir. Malaikat mikir ya ora iso nyabut kuwe kan sakake kan semlarat jabet nyawane barno ora iso. Malaikat ora iso mikir. Nah, terus piye nek mati? Yo ngene, Mas tapi jajal tok lho. Yo pateni. Pateni terus. Aku iku ben mati ben apa? Yo ben roh swarga ben neraka. Akhire ketemu malaikat Malik. Lek Malik aku didonan neraka. Tapi yo ben roh ae. Tapi bariku aku teron swarga, tapi aku diliwat neraka. Yo, diliwat neraka. Bariku sudah swarga ketemu malaikat Ridwan. Aku ben roh swarga. Lah piye? Ya pengen roh ae wong dangung dene kekasih pangeran pipi nabi kan kekasih pangeran ditutone wis swarga kan wis swarga mau metu malaikat protes lu perjanjiannya kan liwat tok kenapa ndak mau kembali ana ceritane kabeh ning kitab-kitab suci wis swarga iku khalidina fiha mesti akhirnya dipertemukan Israel ya Malik Ridwan debat. Lah pangeran ku fair, ora ono zat sebaik pangeran. Akhire liwat. Wes Gusti, pangeran jadi juri maksudnya mimpin perdebatan tiga malaikat dan Nabi Idris. Jadi malah aku cerita Nabi Idris ora ono sing penting, maksudnya ora penting dalam bab dakwah, no? Tapi tentu penting dalam iktibar apa? Iktibar. Ya, tapi tidak penting dalam bab dakwah karena gak pati terkait ndak ada ni wong munafik, wong fasik ora apa. Ban depan. Lah ya lekat malaikat kaya roh wong swarga kabeh kholidina. Iya. Akhire jip ana malaikat sing pinter. Tapi kan wa imminkum illa wariduha. Semua yang masuk surga kudu tau ngliwati neraka. Lho aku wis liwat kok. Dadi nekne ku pinter ora gelem langsung bu swarga. Mergo nekne ngerti iki nek ra liwat neraka, mesti prosedur diulang. Lek malaikat aku kepen roh neraka, tapi iku ya kok liwatno terus nganti ke swarga. Dadi di seberang napa? Seberang. Lah malaikat-malaikat sing nguasai neraka ya santai, ya tak seberang lo santai. Ambek panitiane kan. Wes berarti prosedur semua orang pasti ngliwati neraka terlalui. Malaikat Israel tuh. Lah tapi ke matimu perjanjiane iku jajal. Ya jajal lah tetap jenenge mati. Ora oleh wong wis mati ditangekno. Ora oleh. Paham nggih? Lho cara wong wis mati kan pisan, gak oleh mati kok ping. Pindu. Wes akhirnya Nabi Idris satu-satunya nabi sing ning swarga mulai perjanjian iku sampai saiki. Lan disebut warofa'na makanan aliyah.
Jadi Nabi itu saya ingin suarga nanti saya barokai tadi tiga malaikat di cororan Nabi rontong akal ya. Itu Nabi. Tapi wong kekasih pangeran yo ora salah. Napa wong kekasih pangeran yo ora salah. Ketika mana malah Allah para bareng debat ngono terus Allah ngendikan, "Hei para malaikatku, kowe kalah debat sampe Idris." Salam ra ngaji, cara kasarane salam ra ngaji. Ya wis akhire sampai saiki ning swarga. Mulane di antara nabi yang enggak meninggal selain Isa ning kitab-kitab apa? Idris. Karena beliau ngalami seperti itu terus di surga sampai saiki. Iku mbok tiru ya monggo, ketemu Israel. Saya aku patah ini. Bareng ketemu Imam Malik, seneng apa? Malaikat apa Malik? Seneng kene wae, wong ribet. Ribet malah. Jadi ya wes akhirnya ya wes. Eling-eling ngene masyhur. Anak ceritane gege malah elek meneh. Ceritane gege malah elek niku kula ora roh kitab. Menawa rodok bodho ni menawa. Jadi Nabi Idris itu kepen ros warga dituruti pangeran. Singkat cerita itu dhekne nyeblokno sandal bodom, bareng dibalekno ning donya. Gusti, barang kula ono sing karek teng swarga. Ya wis Idris goleki neh engko nak ketemu metu. Wareng digoleki ning swarga, swarga kan wombok dereng kepangge Gusti. Dia ketemu ya. Ngandane nanti saiki bareng takok, lah sandal wis ketemu dereng terus kula. Akhire ning swarga terus, mergo barang sing karek urung apa? Ora kok rada bodho ni mesti aku. Mudah-mudahan ini sekarang penting. Tapi kalau yang saya baca sendiri di kitab itu menglibatkan tiga malaikat tadi. Il, po, beliau dengan malaikat tukang jabut nyawa. Ya. Terus piye? Ya nyawaku jabut. Aku benar rasanya. Jajal tak lu, yo. Jajal, coba. Wes, barang kamu dud, lek malik. Aku benar rokok. Yo, macam. Wes paling enak dadi kekasih pangeran. Mulane kula niku paling enak dadi kekasih pangeran. Wis ora tau salah kekasih sing di langit bumi. Aman ae wah. Mulane ke wali-wali jadab ya wah aman. Wali-wali wis macam-macam kan wali ono tamu dipiso ya ono wong tetep park. Pengen aman ae napa? Dianggap didik. Tapi kok iku baru neraka kabel. Iya mesti kabel kan kudu diliwati. Nek roh pojok iki tok lurung kabel urung tok kono kan. Jadi malaikat apa malaikat malik nyongkone kabeh ku ya ben roh kabeh diliwati. Padahal dekne ning atine nggon ae liwat sesuai prosedur. Wa imminkum illa waridha kana ala rabbika hatmam maqdiya. Kabeh mesti kudu liwati neraka. Bareng nduk swarga wis ketemu malaikat ridho swarga. Bare malaikat malik ngenteni. Lho kok gak metu neh? Ora ana critane swarga metu neh. Nase nek ning swarga ya khalidina fiha. Akhirnya malaikat malik malaikat itu kan sempat bantah lah aku syaratin bu suarga ngelewatin neraka lah aku malik aku seliwat repot ya lagi seliwat wes tapi pun janjinya pelaku pelaku ya tapi ngomong aku jenisnya wes liwat ya wes akhirnya suarga nanti saya ini ya bisa ditiru ya kenapa nabi ini iki kok buat banding nabi Musa kan yura kelas ya no? Madepi Fir'aun bareng Fir'aun wis kalah Bani Israel iman tapi mbrengkele gak karuan ribet gak? Ribet mengen cara Nabi Musa ketemu Nabi ku enak-enak ini suarga aku sih ngadepi Fir'aun nah itu mulanya hadha wakomun fasolu id fadolu tentu Nabi kok Nabi Musa itu derajat sak dure Nabi Idris. Bapak dukulin bapak dukulin dulu malaikat sing ketua ya beda malaikat sing ora ketua kula waca nggih takrirane Mbah Mun hadza wa qaumun minal maturidiyah faddalu bainal fariqain al anbiya wal malaika faqalu al anbiya afdalu min ru'asail malaika ka jibril wa mikail wa ru'asaul malaika afdalu min awamil basar wa hum auliya'u wa haulal auliya min awamil basar afdalu min awamil malaika jadi kamane nih ketua be ketua misalnya ketuane nabi be ketua malaikat afdal ketuane nah Nabi, tapi ketuanya malaikat ambil orang biasa wali, afdol malah ika, jadi pokoknya sesuai kelas mana. Jadi misalnya wabak dukulin ba'dahu kot yafdulu wal makna wabak dukulin al-ambiya al-malaika kot yafdulu ba'dahum al-akhor faru asa ul-malaika tentu afdolu min awamil malah ika, malaikat ketua kot Jibril ambil malaikat sing ora ketua ya tentu afdol sing ketua ya bodoh, nabi sing berjuang tarung lawan Fir'aun ambil sing dolanan ning swarga ya afdol sing taruh paham ya is pokoknya ngono di sini apa hadza wa qaumun fasalu ifaddalu wa ba'dukum lin ba'dahu qad yaqdulu
Mulane cara kula tetep paling bener madhabi ahli sunnah apa? Wal jamaah. Nak Quran niku qadim, nggih, nak Quran niku qadim. Buktine Nabi Idris iku nggih pun belajar Quran. Dadi kabeh nabi iku tau belajar kitab papat termasuk belajar Quran. Meskipun sebagian tinggu trik ngadepi malaikat Malik. Paham ya? Idris. Jare Malik Malik apa ben roh neraka? Yo jenenge kasih pangeran. Kabeh lah sing nyebrang tok kono ben roh kabeh. Nyebrang. Nyebrang mlebu swarga. Nek swarga ayo balik ngjere dolan. Khalidina fiha. Tapi syaratnya mlebu swarga kudu liwat neraka. Wes wis liwat. Terus nganti saiki. Jadi semenjak peristiwa iku Idris tidak kembali lagi di dunia. Aku direncana swarga petakon Nabi Idris aku masuk nabi sing pengen ketemu ning swarga Nabi Idris. Wis ketemu ta urung sandale. Moga aku sekali ketemu tak kene iki. Paling unik wis ngawur aja ketemu. Oh no. Tapi apapun nah. Nah dekne dadi keramat, dadi mukjizat termasuk mergo sakake mek malaikat. Nah iku dekne yo duwe simpati. Nabi Idris tau nangis, ya Allah, saya tuh kasihan sama malaikat sing ngurusi srengenge. Wong sing ngurusi kewane ribet. Malaikat sing ngurusi kowe yo ribet bodoh. Apa dikai rahmat turu. Rahmat wae teko wae ngorok, mulane wong turu iku rahmate pas-pasan mergo sering ngomong ngorok. Mulane jare cara wong kuno iku ora keduman apa rezeki mergo ditinggal apa tur. Mergo rezeki iku koyo paket, nek rung ditanda tangane rung dikekno. Bareng wae teko ora ono sing tanda tangan. Akhire diabaikan apa? Diabaikan. Ane wong kagian turu rezekine pas-pasan. Nangis. Bareng nangis ditakoki ya Idris, mayubkika sing nangisno kowe opo? Ya Allah, malaikat sing tugas ngurusi wong ngurusi kewane capek kaya apa sing ngurusi ser ngene kaya apa capek. Padahal matahari sepanas itu kan ya semuanya itu melibatkan malaikat. Singkat cerita terus, lah maksudnya piye Idris? Atas nama saya nabimu dan kekasihmu berilah keringanan malaikat yang membawa matahari. Akhirnya matahari kadar panasnya dikurangi berapa walhasil terus malaikat itu yang tugas ngatur matahari itu wajadu khifatan mendapatkan keringanan. Akhirnya hari itu juga tanya ya Allah kenapa sekarang saya bawa matahari seringan ini? Bidu'ai abdi Idris karena kawulaku jenis Idris itu dungakno supaya kowe diringan mergo sakake kowe. Akhire malaikat gentenan nangis iku dadi malaikat yo duwe etika di mukafa'ah apa? Ya Allah, atas nama Idris telah meringankan bebanku, maka angkat dia di makanan alia di tempat yang luhur. Idris beri hak terbang ke alam malakut. Itu terbang loh. Barengne alam malakut mau terus ketemu Israel, ketemu wali. Oh, itu awal ceritane ngono. Lah gara-gara mok sakake hamalatus syamsi, malaikat sing rumat sering ini, lagi kan ada peluang kue dungo, yo, apa lah suatu makhluk apa misalnya dungo, ya Allah saatnya malaikat yang ngurusi santri turah turu kue apa ambune pas ngorok lagi sehingga, aku nak malaikat aku simpati, kue mesti diwales apa? Nah, itu awal mula. Nah nabi-nabi yang urusannya unik-unik gini kan ya orang leveling, kaya Nabi Ibrahim ketemu Namrud di wabongnya tentu Idris bin Ibrahim ora kelas ya, no? Karena Ibrahim tantangannya lebih besar. Ya jenenge hada wa qaumun fasalu itfaddalu wa ba'duku lin ba'dahu. Jadi ana Idris mau secara ning bab dakwah iku serono sing penting. Tapi ya tentu tetap beliau nabi ya, tapi kan tetap enggak kelasnya, napa? No? Mulane tembe iki wal anbiya yalunahu fil fadli dawai bahmun wa afdaluhum ya ulul asmi napa wa afdaluhum ya ulul asmi karena berat wahum Ibrahim wa Isa wa Musa wa Nuh summa baqiyatur rusul ya tentu ketuane kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku kurang setunggal mestine wahum Muhammad nggih ya mestine wahum kurang tambah kan wahum Muhammad de wa Ibrahim wa Isa wa Musa wa Nuh ngene lho wa afdaluhum ul asmi wahum mestine Muhammadun sallallahu alaihi wasallam terus Ibrahim Isa Musa Nuh summa baqiyatur rusul wasairul anbiya ma'a tafdili ba'dihim ala ba'di wis gampangane sing ya sing kangelan kuwi luwih afdol. Kulo kepen ketemu Nabi Idris. Ya sok ben kowe nak santriku kok tak jak golek sandal sapa? Oh wis kali ketemu tetep niki lho Mbah sandal jenengan pun wong. Monggo nak badhe medal muni.
Wah, ribet ono. Iku nak sing diceplokno sandal, ceplokno dom malah ribet kan golek. Napa? Sandal kan cek gedhe, nek diceplokno apa? Dom. Channel yang membahas informasi, motivasi, Islam. Silakan subscribe dan nyalakan loncengnya agar tidak ketinggalan video dan informasi terbaru dari channel Diandra Al-Ghifari.